Selamat siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Majuran ada. Bandunan nih. Iya sik tak gak dikunjar sik. Berjumpa lagi di konten bayi. Makra Mas Ruk. Dak Isu-isu to Mama Susi ki Mbak enek kemiri kuwi enek. Sampeyan pengen masak apa? Pengen masak tumis. Iki langsung pemirsa. Aku pokoknya pengen masak tumis. Tumis apa tan aku? Tumis apa? Tumis apa? Tumis kacang. Wis kacang sing bagus ah. Pakai bambu. Sik dikunjar sik to. Tumis kacang pemirsa. Tumis kacang bumbune mrica. Intan manis anake sapa? Ini Anake sapa tan? Ibu. Aku ya anake wong Mas jare desuk. Ya anake wong tan, mosok anake kancil. Sik to, Nduk. Dek sore tak ocekno kata habis ah. Tapi Waduh, wis habis cah. Jenengan masak apa pemirsa? Ye. Karetnya teles sih nduk gak bombahnya. enggak mau cok. Intan requestnya adalah tumis kacang. Wes saya kita mau belanja dulu. Bunda Dewi nitip ayam iwak pitik. Wes entuk sak menit tok. Tak-takno motor. Kita mau ngetokno motor dulu pemirsa. Iya. Kuncinya dok. Kita kunci pintunya. Double lek kunci double pemirsa saiki karena lagi usum niku entah maksudnya teror-teror yang ada di HP itu loh pemirsa. Itu entah katanya itu Bu Yuni konten enek sing enek kejadian tenan. Kita itu harus waspada, entah itu hanya konten atau itu kebetulan. Kita harus selalu waspada di setiap situasi yang ada. Dengan adanya dimunculkannya konten-konten maksudnya berita seperti itu kan menjadikan kita sebagai rakyat itu lebih hati-hati, lebih waspada. Lah yo ngono ya Tan ya. Dolanan apa Tan awakmu? Sing jelas Nduk, ndak apa-apa, Bu. Enggak apa-apa. Oke. Ya, kita cus. Lek eventnya Mbak Li. Mbak aku lombok, Mbak. Lombok apa? Lombok campur. Saone, Mbak. Di ini kae wis tak nggo gawe sambel kita tuku seprapat. Iki kacangnya, Mbak. Tuku kacang. Iya. Terus anu Mbak Nana apa nek ngarani? Sama neneng kemiri ya, Mbak. Ada. Kemiri. Iki ya penting, Mbak. Apa bancaan Mbak iki sing pesen wagi iki? Buah. Buah sapa? Mas Aris. Oh, buahne Mas Aris. Bukan. Iya, masake wagi. Ya. Enek lombok abang, lombok ijo, enek bawang, enek brambang, enek lombok jempling. Siapa itu gareng ngono tok, Mang? Lah kuwi. Lombok japlak lombok opeh pemirsa iki enek sing tumbas lombok japlak. Kang? Iki lho ape gawe tumis kacang, Kang. Intan njaluk apa tumis kacang. Li Susmang masak ya tumis. Sing ditumis apa gak roh bingung dek. Lele mau iki. Oh iya. Apa nang iki, Dek? Kuwi kemiri, terus wes kuwi sik, Mbak. Nah, oke. Ndok kuwi seh. Piye, Mbak? Bakul ora lombok. Lah iya, bakule ora roh lombok japlak. Aku nek ngarani paling kuwi lombok setan kuwi lho paling. Paling lho. Makanya tak biar.
Lombok japlake lombok nopo? Empet tak kleru. Cetuk kacang mesin. Nasi kuning, bolu pisang. Yoi. Cek renang. Kacang asin. Monggo nang ditumbasi iki. Iki kerupuk gadung. Kerupuk gadung. Dik. Ngene iki, Mbak. Iya, enak, Dik. Enak, Dik. Iki aku buka, Dik. Keras. Nek anu. Oh, enak iki barang. Iki jenenge kembang goyang. Ya Mbak Nana ya, kembang goyang ya. Iki gaweke anu kudu sabar sitok. Wes Mbak sama nitung sik kuis. Enak kul. Mbah engko sore masak apa ya? Rong roh ki awan ki lho Intan. Wah enak bayem barang. Sampeyan 13.000. Iya, Mbak. 13.000. Sing kuwi sisan nggone Dik Dewi. Lho, sampean di kucing iki. Kak, kucing apa sapa? Oh. Wah enak Mas Pras barang. 36 Dek Dewi. Iya. Sampeyan bisa bilang. Iya. Wis sok Mbak masak iki engko sore mbuh apa neh genten. Nyah Mbak, mbek iki Mbak. Oh, bakule wis ngantuk, aku dhewe malah yo Ki nyiapno blonjo. nyiapno blonjo sih ya, Mbak ya. Ya, Mbak. Tambah iki. Bakule wis ngantuk padha karo aku. Ayo. Nah, iki aku ambek duduk kene ketak. Ketok. Ya ora ketok. Ketok, Ji. Randuk mundur ah sing mbok ketok napa lak ya kudu sakmene adoh. Nek jarakmu dekat ngono kuwi sing ketok mau irunge itu lah. Nah. Iki ngene pemirsa ya. Dipepe garing. Dipepe garing terus kingkong. Iki lho dijupuki, apa jenenge ngene iki klungsune. Ya, betul. Klungsune dijupuki, engko terus akhirnya dideleh ning kulkas. Iki engko asemnya bisa tahan lama ya. Di konten-konten sing jaman biyen, aku yo njupuki klungsune ngene iki lho pemirsa. Klungsune tak jupuki to, Duk. Saya kan ya, sabar ya. Rena, Bu. Iya sih. Iki seranduk keset iki. Keset ngene iki. Apa jenenge dijupuki klungsune ngene iki lho. Oh, ngene lho. Oh iya wis keset ya, Tan. Berarti wis pepe dong. Di pepe nah sekali lagi. Ini pemirsa. Aku silih iki ya. Iki karena tempat favorite Intan nganu apa nek ngarani nggo nganu di tempe. Iya kan ya. Wes ngene lho. Dibuaki klungsune ngene. Ngene lho. Loh. Wes lagi usah masem. Iki sam nek wis klungsune wis dijupuki ngene iki. Nek didol ning pasar ya lumayan mahal. Kan biasanya digoleki bakul-bakul jamu lho ngene iki lho, Dok. Klungsune koyo ngene iki lho. Iki lho, Tan. Iya, ngusu. Dek zaman ibu cilike klungsu ki kena dienggo dolanan. Terus digodhog. Terus apa iku? Dibuaki is kulite ngono kuwi. Terus dimaem karo klopo. Kemudian aku pernah loh. Lah iki kok perlu waktu yang sangat-sangat sabar ya. Buaki klungsune ngene iki hati-hati lho. Ngene Tan. Oh. Wes untuk waking biyen. Awet. Dadine kok gak dipangan bubuk nduk nek klungsune dijupuki iki. Kan bubuk ngono ki kan maksudnya hewan bubuk pemirsa. Ku senenge nyokoti isine to pemirsa. Nah, awet. Nek pengen gak dicokoti bubuk, wis dalam keadaan ngene iki diwadahi ning plastik, terus langsung dikok ning kulkas. Wis oke, cus. Kacangnya dan dipetisi. Ojo apa ya? Ojo terlalu pendek, ya ojo terlalu panjang-panjang. Sedengan lah, iya.
Iya wes bener sakmono. Terus dicuci langsung digongso. Kowe tak nggodhoki apa ning ngarani lombok. Nggodhoki lombok. Godhog lombok, Dok, godhog lombok. Andik Rana, Dok. Ki aku ae kabeh. Tak ewangi ben cepet aja kok ning keset. Ki mah jane tak kongkon ndeleh ning opo sik ngono. Sak mene-mene ra apa-apa. Enak apa ya sayur oblok-oblok kan tak garingno terus tak bungkus godhong gedang tak deleh nang mangan ngono. Wis. Aja ndingklok nemen gerem sakit engko. Ora ndok ngene lho. Weh, salah nyanyi. Iku nek ora kabeh. Ora aja kabeh. Rong gendel sakmono kae. Kita nggodhog iki lho. Cabe. Direne aku mbok wangi, Bu. Gampang, kok tak sambi iki to. Masak simpel dengan saus yang tumis kacang. Tak bumbu lombok, kemiri, brambang, bawang. Lomboknya digodhog sik dadi nek ngulek empuk. Godhong salam. Wis ngono wae kaya kunyit, bentukane ayu. Bu ente kuner apa ora ya? Kita mah kakak mau sanjur ketok iya, Dok. Dek, nek duduk piye? Esok kita kita bar sarapan, dek bengi dikasih Mama Susi lele. Apa Dok krotok-krotok? Gak usah pedes-pedes ya, Dok. Wes sak meneh, kok pedesen ya. Di lomboknya digodhog dhisik. Hati-hati ya, nek medhiki lombok aja sampe ngusapi irung utawa ngesap-ngesap rai lah peren tenan wedangen rasane. Wala aku ndek sore jemret wedangen nek wong kene ngarani. Wangi ya, pedes pereh ngono. Iya. Solusi untuk menangani apa ya pedesen mang lho apa nek ngarani wedangen kuwi tangannya dimasukkan ke dalam beras dilebokno beras niku lho pemirsa pamane jenengan tangannya wedangen ya langsung sama lebokno beras mlebokno ngene ning jero terus beno jangen-angeno ngono wis sakmene cukup Nduk. tas itu. Ora maksudnya iki kacangnya sakmene ora usah ditambahi sak gendel eneh. Maksudnya Ibu ngono lho. Wis langsung Intan sing masak ya. Kan cek kenyang to Intan bar mau wis mau rek. Panggil makme saiki tak rondok tak longi porsine sakmono kok beberapa hari kemudian ya sakmono porsine sakmono. Pancen dilongi pemirsa mbiyen kan nek tuwa nduk sakmene to terus tak longi sithik mboko sithik dadi engko perute iki ben terbiasa terbiasa porsi rondok berkurang ngono lho pemirsa yo alon-alon lomboke sakmene to terus langsung Intan sing masak goreng tempe. Betul. Ngeplok ndok apa ora, Dok? Gak usah ya. Aku nanti di sini pipe. Mbak Intan aja anu terus. Aja terus. Soalnya marai apa ku jenenge? Gatel. Gatel kowe kok. Nek mbek Repa ya manut pemirsa.
Iya. Ngono. Wes mbok pencet. Sampun Neng kok. Nah, wis diulek ya. Bumbune tadi apa wae tan? Brambang, bawang, kunyit, kemiri, sedikit gula, garam dan Ki Ibu, Ibu syuting. Godong salam ya, lomboke iki di. Ketok Ibu Iya, ibu kan gak penting tan, maksudnya aja mbok guyu. Ibu ngono ki apa? Ya gak boleh ngono. Nyeteng pengen pemirsa, ibu tak syuting. Ngono ki. Aja ngono, Nduk. Ibu iki ora penting, ora usah mbok ketok, ora sing penting ikine. Oh, anak iki. Wes so. Tak syuting guys. Tangannya ketok tapi Ibu. Yo ketok lah tan. Mencolot. Awas aku tak merem sik. Iya. Kok nek kena meripat. Wes ki langsung digongsoin tan ya, yang gongso ya. Iya betul. Ayo, masak ayo. Kayak jahe geprek sedikit. Iya. Wes kita siapkan penggorengan nih. Kan yang wajar yo. Wes ngene tok iki, Dok. Terus dikasih jahe geprek godong salam. Nah ini. Oke. Jatuh ki kacange. Wes oke, terus akhirnya kita tumis nggih. Ini bagian goreng tempe. Ibu masuk belum aku kok kena tangan ngono. Oh iya. Kilo. Petasan. Petasan. Oh, keplepasan wingi pas goreng pindang kayak ya, Dok ya? Iya. Ya, Ibu minta maaf. Ibu minta maaf. Dan Bu ayah aku nyempung apa masuk kacang ngono kuwi. Sembrono ning kene kok ya. Iya, Teh. Kasih sedikit air, Dok, resiki, Dok, gitu. Kayaknya mateng lho. Bener iki. Intan iso golekno Ibu jahe saiki. Tinggi. Ya tetep ning ada bumbu nek Nduk, ora mungkin ning gone Pak Lurah to, Nduk. Ning kulkas. Ora duwe ning kulkas. Oh, iki lagi wis ketemu jahe. Iya. Digeprek. Dicuci sing bersih digeprek. Dicuci bersih ya. Wes Bu, wes bersih iki. Iya, terus digeprek. Iki tulung kayak air. Kasih air ya. Tak gresik aneh. Jahe pemirsa. Nah, stop. Wes Intan ndang masukno ke sini. Apa ya? Wes masukno, Dok. Masukno. Awan-awan ya. Ser. Oke. Nah, iki digeprek jahene. Nah, dah kacangnya masukno, Dok. Kacang nih. Heeh. Kabeh iki. Oh, iki harum. Harum sik. Nah. Sebelum langsung iki. Ya, masukno genine tak gedhekno. Plung. Dia Bu guys. Ora apa-apa lah. Kena tanganku loro. Oh, ora wis to. Sesuk Yes, demikian nggih pemirsa cerita siang ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Muga-muga sing sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga segera diberikan momongan yang salih dan salehah. Nek ono kata-kata sing mboten berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit nggih pemirsa nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jus. Ini delok nanti delok kene. Nggih. Kene. Jajar ora? Jajar enggak? Iya, sedelok engkas lah, ben umop sik lagi dicoba. Iki engko nek rontok satan waduh. Jus. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, enak ya? Nyas. Ya yo, Mbah. Nyas apa Bu, nyis? nyas. Wis ngeten iki pemirsa engko
gawe rondo sedikit menyusut lah, airnya sedikit menyusut. Oke. Terus